Aku yakin kamu pasti mengintiliku. Awakmu ki piye ya? Nglindur kali ya. Wong ora tau ijlik karo aku, ketemu juga aku ki mek numpang pipis. Ya mek apa ya, mek kecup keningku tok. Lah kok iso ngremek ku jarine rasane kaya prawan lah, sing seret lah, sing jarine adah emikku montok lah, sing jarine kenyal lah. Lah ngenyot apa ya ngenyot. Aku itu mengharapkan Anda itu untuk membenci saya, menyatru saya. Aku ki berharap sampai niku nyatru aku, membenci aku, bukan malah no koyok sampai niki bukannya malah no terus ngubrak.